Mbok ngantirah monggo binara wonten panggung. Joget boten napa-napa. Napa Mas Yan badhe joget? Oh, boten. Yen aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning dompetku yen aku kangen karo sliramu Mas Trimo wani joget ora tak elus-elus fotomu ning dompetku apa kowe krasa apa terselena rapa kalila fotomu ning dompetku apa kowe rasa apa terselena rapa kalila Nggih syukur apa masih teng. Monggo sekejap regah. Madiun Ngawi semoga cowok. Nggih beberapa saking Karang Taruna badhe joget monggo. Syukur apa Mas Ipung? Nggih. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakal aku ngelalekake monggo Mas Rimo joget wani boten Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelalekake biyen samara sumono kowe janji karo aku jadi piye ora Bendera kok ngapus wae to Mas yen aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning dompetku yen aku kangen karo sliramu tak elus-elus fotomu ning dompetku krasa Madiun Ngawi bersama New Rukun Satoso SR Audio Terminal
Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelalekake Yen aku duwe pacar anake Pak Maisan panut Neng ndi? ana ing Rapatan terminal Madiun Ngawi yen dolanku ora bakalan aku ngelalekake Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane ora tenane Mas yen aku kangen karo sliramu sawang-sawang fotomu ning dompetku yen aku kangen karo sliramu fotomu dompetku Apa kowe rasa gatel Diajeng Fitri Wis katel para Mas? iki mau Pak Bayan